Rahayu. Wilujeng Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun? Katur donga mugi-mugi kawontenanipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah kanugrahan kasarasan, katentreman ugi lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturaken cariyos alaming lelembut anggitanipun Nini Klenyem kanthi ira-iraan arwahe njaluk adus. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Puluhan taun kepungkur ing kampung Karangsari, pinggiran Surabaya, ana bocah lanang loro kekancan raket wiwit SD nganti wektu kuwi wis padha lulus SMA. Sawise lulus SMA, lelorone kepengin enggal kerja awit arep mbajutake kuliah, wong tuane ora duwe ragat. Nanging golek gawean uga ora gampang tumrap lulusan SMA kaya bocah loro kuwi. Arman lan Wanto, ngono jenenge bocah sing wis mrambat dadi nom-noman iku. Uger krungu ana lowongan gawean, lelorone gage-gage gawe lamaran. Semangate ndang bisa nyambut gawe makantar-kantar, ngelingi yen dheweke wong loro kuwi padha-padha anake wong ora duwe. Batine daya-daya enggalo kepingin ngenteng-ngentengi sesanggane wong tuwa. Wong nyatane lelorone kuwi ya isih padha duwe adi. Arman adine loro isih SMP lan SD. Dene Wanto adine mung siji, isih ana SMA lagi wae mlebu. Arman lan Wanto ngerti banget marang rekasane wong tuwa oleh tanggung jawab nguripi lan golekake ragat kanggo sekolahe anak-anake. Mula rekane Arman lan Wanto ndang bisa ngenteng-entengi sesanggane bapak lan ibune. Pirang-pirang lamaran wis dikirim. Ning ditunggu wis nganti setahun kok ora ana panggilan. Kanggo ngisi wektu-wektu nganggur, ora isin lan ora sungkan, Arman lan Wanto njegur sawahe uwong perlu buruh macul, elep, tandur lan matun. Mengko yen sore mulih, pituas padha diwenehake wong tuane. Ngono iku nganti sawetara suwene karo ngenteni mbok menawa ana layang panggilan kerja. Ing wayah sore bubar surup, Arman dolan ning nggone Wanto, ngepasi Wanto delek-delek neng lincak ngarep omah. Weruh tekane Arman, Wanto menyat medhokake banjur ngacarani lungguh ing lincak kono. Bocah loro banjur omong-omongan. Wanto ndisiki rerasan semu gresah. Piye yo awake dhewe iki?
Apa sajeke ya mung arep dadi buruh macul kaya ngene iki? Mongko yen diitung ya rekoso tenan jare. Ora sumbut karo kesele. Dibayar 30.000 sedina betetet saka esuk tekan sore. Arman mangsuli kanthi tanpa greget. Lah witekno piye? Yen nuruti rasa, aku ya wegah banget kok. Macul kuwi rak gawean kasar tur abot. Lah ning apa awake dhewe arep nganggur medhakur? Wong lamaran-lamaran sing dikirim menyang pabrik lan kantoran nganti saiki ora ana balesan ngono kok. Wanto ora mangsuli. Ing batin benerake kandhane Arman. Wusanane bocah loro meneng. Kahanan amem. Sajake padha ngumbar gagasane dhewe-dhewe. Bareng wis sawetara Arman ganti mbukane rembug. Gelem apa piye to yen awake dhewe becak? Mengko aku tak nembung babahe Kosing. Wah, aku durung bisa nglakokake becak ki Ar. Abot lho kae setirane. Mengko yen ana penumpang apa ora malah repot? Lah, yo nganggo ajar dhisik no. Nek iya, aku tak kondo babahe Kosing. Yen entuk nyilih becake sedhela kanggo ajar numpaki dhisik. Ya wis lah, aku manut. Wanto sumaguh. Esuke Arman sida nembung babah Kosing ngenani pepinginane ajar becak iku. Senajan Cina, Kosing kuwi wonge apian. Tumanggape marang kabeh sing nyewa becake grapyak sumana. Kosing ngerti tenan watake bocah loro kuwi. Wong omahe tunggal kampung. Boleh. Buat belajar dulu nggak apa-apa. Biar kamu bisa kerja. Kamu boleh pilih becak mana yang kamu sukai. Hanya untuk belajar, lela aja. Kandhane juragan becak iku karo ngajak menyang gudang penyimpenan becak sapirang-pirang. Arman lan Wanto banjur milih becak sing pengkoh lan rupane isih katon anyar. Kanthi diewek-ewek bocah loro, becak kuwi diwetokake saka platarane Kosing sing jembar lan kebak becak sewan kuwi. Banjur digawa mulih. Ya wiwit kuwi bocah loro gentenan ajar nglakokake becak ning lapangan. Bareng wis sepasar lan wis rada apal, ganti ajar mancal neng lurung-lurung kampung. Bocah loro kuwi wis sarembug. Mengko yen wis bisa tenan karo mbalekake becake Kosing, arep diwenehi dhuwit sewan becak sakedare sajroning kanggo ajar nenumpak. Tenan. Bareng Arman lan Wanto wis rumangsa bisa, becake dibalekake menyang Kosing. Nanging nalika diulungi dhuwit sewan, Kosing emoh nampani. Nggak mau terima uangmu. Nggak usah. Kamu belum punya duit. Nanti aja kalau kamu udah mulai talik becakku. Mau terima uang sewa, ujare Kosing.
Nom-noman loro iku bola-bali oleh matur nuwun, banjur pamitan mulih. Minggu candhake Arman lan Wanto teka meneh ning omahe Kosing. Niate dina kuwi arep miwiti buruh narik becak. Wis padha sarembuk yen Arman arep narik wanci esuk nganti awan. Dene Wanto arep narik sore tekan bengi. Kosing nglilani becake digawa Wanto lan Arman. Tekan jaba Wanto kandha, "Wis, kene Ar. Saiki aku sing dadi tukang becake. Kowe lungguh kaya penumpang. Aku tak wiwit praktek tenan." "Ning hati-hati lho to. Adate kowe iki sok nekat." "Ora wis Ar. Aku wis bisa tenan kok." Arman munggah jok, Wanto mapan ning sadel. Becak wiwit mlaku ning ratan gedhe. Dalane pancen amba tur aspale rata. Mula Wanto gayane ya kaya wis mahir kae. Anggone mubeng-mubeng wis ana setengah jam. Keringet gobyos. Mula niate becak arep digawa mulih. Ganti Arman sing arep miwiti narik dina kuwi. Dalan sing mlebu ning kampunge kuwi njojrok tur tikungane tajem. Wanto lali. Tanpa ngerem, becak sing playune sansaya banter saka arah liya ana truk tangki lenga sing dumadakan jedul saka tikungan tanpa nglakson. Wanto gragapan kaget. Ning becak kebajut mlandang. Banjur bruak. Becak nabrak truk tangki lenga sing gase gedhe merga dalane munggah. Swara tabrakan cukup sora lan gawe kagete warga sakiwa tengene papan kono. Becak musuh truk tangki sepiro banggane. Arman mencelat adoh tiba ning aspalan kutah getih. Wanto mengkurep ning ngisore mobil tangki. Lelorone padha-padha ora obah. Dene becake dadi angka 8. Reguduk, wong-wong nyedak lan tandang tetulung. Nalika digotong minggir, Arman lan Wanto ing kahanan ora eling. Kober diplayokake menyang rumah sakit. Nanging ing tengah dalan lelorone wis ngajal. Mula Jisem ora sida digawa ning rumah sakit, nanging diterake bali menyang omahe. Gandeng kahanane kurban gudras getih, keluarga lan wong-wong kampung ora tegel ngedusi. Mula sesepuh kampung kono mutusake yen jisime kurban kacilakan iku terus wae dikafani, diupacarani sawetara banjur dikubur. Dina kuwi wong-wong kampung Karangsari ngeterake layone Arman lan Wanto menyang kubur. Sawetara padha ngrasani Arman lan Wanto sing wiwit cilik tekan ngajal tansah bebarengan. Bebasan lara lopo tansah wong loro. Eman
umure ora dawa. Gocapo 3 dina sawise lelorone tinggal donya, warga kampung kono angger bengi krungu swara ngrintih, suarane bocah loro sing tetangisan. Tembunge memelas. Aku njaluk adus. Ngopo aku cah loro ora padha mbok adusi. Saiki aku njaluk adus. Aku njaluk adus. Tangis mau nganti bar dipitung dinani isih terus wae keprungu pendak lingsir wengi, gawe angles lan tintrime wong sekampung. Maklum, nadyan papan ing wewengkon Surabaya, nanging Karangsari mono daerah pinggiran. Dadi isih ana sawah lan lahan kosong akeh. Yen bengi kahanane sepi. Kanggo ngawekani amrih swara tangis iku ora tansah keprungu, pengurus kampung banjur kupiya golek wong pinter utawa paranormal sing bisa nundung lelembut. Paranormal iku ngakon marang warga kampung Karangsari kanthi manut kapitayane dhewe-dhewe supaya ndongaake lan njaluk pangapura marang jenate Arman lan Wanto. Dene yen uwis, wong-wong mau dikon tuku kembang setaman dhewe-dhewe. Saben wong nggawa banyu sak ember lan dicemplungi kembang mau. Banjur kanggo nyirami kubure bocah loro kuwi. Ing wengi sing wis ditemtokake, wong sadesa bareng-bareng nindakake pakone wong pinter mau. Dadi ya rame banget kae kuburane Arman lan Wanto. Ning anehe, sabubare iku wis njur ora keprungu swara tangis njaluk adus meneh. Kedadian ing dhuwur mujudake crita nyata sing diandharake kanca sekolahe penulis sing dedalem ing Surabaya. Dene percaya lan orane sumangga para maos. Judal mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.